apa. Wis ning omah dhewean. Kortura turu rasan. Jak dolan kowe. Jurut teng omah ta ora ya? Tak beli. Halo. Dot, kowe nang omah? Yo. Ayo dodolan. Dolan ring ndi ngono ayo. Wong dina Minggu. Ya. Yo, tak salin sik. Ora lah salin wis ketok macem kok. Dot. Kowe nang omah? Ayo ora? Ayo. Nih, Bab, jebol-jebol. aku dulu ngadus ya. Ora ladus. Wis ganteng ya. Wis ganteng. Yo, ayo, bicara yo. Yo. Iki ninja iki. Lho, tak ora iki. Ana besine ta ora? Alah, mati le wis ayo. Yo. Iki gudul ae, Man. Ora gowo. Cek aku ora buwe le. Alah, mbok pikir kere. Wis siap. Ya, Kena sekejap. bener lho. Alah, alah mati malah. Ora nek. Ora besine ta ora ya gimana? Yo ono. Yo. Silakan. Yo iki jot. Dini neh iki. Mati neh motor. Ayo. Buk, lah. Wah, goreng bengkel iki. Le. Goreng bengkel. Mikir hari. Ah, iku bengkel Mas Arif. Ning aku ora duit ki. Gaduh kae. Lah iya cocok kan, cocok. Iku bengkel iku. Lancar aduh aku iki. Bengkel ndok kono iso tekan kene. Ora, alah ayo ra. Mula. Alah. Wes montak sing angel wong. Alah. Dari ninja nurung. Cocok iki ana mangsa. Iki kayak bengkel motor. Tak takok sik. Bisa kono. Niki bengkel Mas Arif iki. Yo nang, Motore kula susuk mati ya, Mas. apane nang sing mati? Mboten ngertes lah jenengan sing Cukup kene lho nang. Nggih. Jegeng loro ya nang. Ya lah, Pak, jegeng. Jaga kurikulum. Nang motor. Alah, ngomong, Mas. Sik nang ya. Nggih. Iki yo canom dek motore mengkene. Lah pripun? Sik nang juno dhewe nang. Lah, nek perintah ngono, Pak. Bagus nang. Tinggal hit. Kok suwe nang angel dadanane. Lho kok iso, Pak? Wah, karbunem keleben banyu. Waduh, badan udano ning ndi iki, Man? Lah, ning niku waduk, kecemplung waduk ya, Pak. Aduh, Ini ra sore-sore ne waduh mah kecemplung. suwe nang iki. Kowe ku denger usun udan ya dolane waduh. Lah, wis piye luru cewek kok. Ora apa-apa sih. Wis tak dani kono ya, Pak. Yo nang. Nek kene lho iki sore wis jeruk. Wah, iya. Motor mati, Beneran duwe. pacar yo ora duwe. Wujud bener. Alah, Cangkem kecot. ora kok pecet ta. Kok gerimis iki malah kepiye? Mbok. Waduh. Ngalamat Wes, dari ning kene lagi. yang teman-teman do kene lagi. Ayo. Apa pengamen? Iya. Udah kowe. Ngomong soal aku. Wae, kowe ae. Bareng-bareng ayo. Gimana tuh? Om. Ini lho tak kadeni. Tak kadeni.
Kowe duwe. Tak bisa gini Kita. jagung sik. Aku gawe kok. Malah buge rapati penting pikir keri. So. Ora penting. Kang di om iki mau. Apa gawe iki yo. Buge kok kang Gawe kok terus. Engko kulon yo bar kok kaji. Ya aso-aso. Piye? Kowe soleh pikir iki. Kita ebrah iki. Dobra das. Oh, sedek omah. Lah, Kowe tahu. aku ora duwe kok. Dak semang mau celuk ning kene tak joko kowe duwe, buat aku. Kene kejaluk Pak we. Alah, njaluk ki pengempes res. Aduh. Podo Kowe ganteng, gede dhuwur. Njaluk. Kalau nanya melu aku melu nyanyi ngamen. Yo kok nek oleh duit wujud yo. Yo gara-gara iki piye? Lah, cocok ya. Ayo, ayo. Ono ayo begini. Endi yo? Bisa kabeh aku. Mau musisi yo. Musisi. Kowe iso lagu. Musisi. Ora iso dek iki. Musisi. Ger beto terus ini. Manok. Iko ana omah apik kok. Aronae Merono. ora iya ayo maca. Ayo. Coba dulu. Kunaca. Melayu guys gitu. Orang paling dulu bisa dulu. Mantap. Lah lebih cah lanang kok lebih. Ayo di Pak. Ini omah apik. Sok rene mau. Ya tak kok dulu enggak ada. Ya ada nomor HP ya. Nuwun. Permisi badhe ngamen. Yuk, kasih saya. Panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini telah habis sudah waktu ini tak lagi tersisa pada dunia karena tak ku habiskan dan cintaku hanya untukmu. Aku nang nggih, Mas. Banyak kan Bu. Makasih Bu. Mari Bu. Wah, memang boy iki. Wah, wakeh ngono sithik. Itu kok betul wujud ta ora iki? Boy hitung sik, hitung sik. 1 2 3 4 5. Aja ngono ta Loh. hitung. Lah pripun? Langsung 1000 ngono. Rupang berangasan mana oleh kritikan nang. 1000. Ini lah kene. 2000. 3000. 4000. Sik lah. Wes iki iso betul wujud ta iki? 6000 teh. Ora juta apa? Iki aku mau Siap-siap lah olah. Ah, siam ra enak. Siam nek ditomis yo Aduh, enak. aduh. Pas iki tambahi. Piro man? 6000 iki. Lah 7000. 8000. 9000. 10. Sepuluh Olah rumah, Des. Makan. 11,5. Sik. Wis ono toko ngendi iki kok? Iki lho ana palu. Aku tak kira.
Cacat sik dah. Memang gue kok gitu loh. Ayo lagi nih. Yo ada daerah. Cerak ayo. Cerak yo atuh sikil lembute. Digo motor ae kepengin go motor. Motor ngendi? Ini bengkel. Go motor rusak motor mae yo. Digo Motor motor iki mah ke pelaku. Iku numpak motor ngono. Ya asu aku wis gawe duit kuwe kok tes aku sing gede. Ah, ora apa-apa yo. Aku mangke tak dari kene. Pakai. Nah, iyo kowe wis nyekel duit wis tuku. Kowe beli. Yo, tak iso aku. Wis tuku. Semangat karo nduk. Wah. Santai kene. Urip kok mung kene saben dina mangane wedhus blokong. Terus apa kali? Masa tadi pucu, tengah ngasor nang iki. Lho, ora nang iki. Anjir, pun di apa? Kudune kudune tem, dadi pados nggih namung wong angon-angon. Wes muga-muga sesuk-sesuk dibojo, ora didekno wedang. Terus masih arek terus tak boleh. Gawe kawin ya. Masih arek. Kesel lek. Bukan kau makan wedhus blok. Sumuke. Nah, ini kan mesti bojo dak wis ana kopi cemah wis. Ngapa gak bisa Ya so, mawane cucuk ana kopi teko. Ya segede. Kapan di bojo? Biar kau ngalamin blok. Sik, turun-turun, lawannya ke turun. Ayo, ya yang ini kok ganggu gue. Banyak tuh sepu. Apa yang manis ya? Weh, apa lagi? Wong edan turu. Apa sing edan? Weh, awas kowe aku balik rene. Kepiye iki? Wong gedene tetep ndi, Man? Mbok silang gendenge ra ketok wong Gendeng wong edan wong ora waras. kowe lapor Pak RT ono gendeng ngono. Yo ayo ra, lapor. Dek, omahe Pak RT. Pak. Aduh, Assalamualaikum. oh, udah makan. Ya. Apa? Ono gedeng ya, Pak? Endi? Iku mah ning omah iku. Omah ku endi ya, Bro? Iki lho, Pak. Ora ora. Temenan. Go arek ya, Pak. Omah cara kau sekon kowe. Yo lumayan Pak, iku mau lho lor kono. Ayo diparani. Kita tanggung semangat sik yo. Yo. Malah laren mangan. Aku melu mangan. Tapi yo melu ah. Leleh kok, Pak. Melu mangan ya. Parani. Ayo ora. Ayo. Endi mak kowe ora wong gedeng. Iki omah iki. Iki Pak, omah Pak. Iki Bang, ngapain? Makane. Ono wong gede. Omah kan suwono. Turun. Bebek ya wis. Turun. Woi, pulangun. Pak RT. Iki Pak. Pripun Pak? Enten apa? Wau lho, kula asal laporan saking niki napa? Saking bocah-bocah kok turune mriki enten kang gendeng niku pundi? Mboten enten Mas teng mriki. Bocah-bocah niki wau. Nggih. Kula Mas. Pribadi kula tiyang tilem pribadi niku apa? Kula usir. Pripun Dek? Ha nggih niku kok turune enten kang gendeng ngoten lho. Biasa Mas kowe Mas nang kene. Oh, berarti niku udah salah paham ta? Nggih, nawi. Oh, bisa jadi Mas, wong aku yang tangi turu. Kok kaya wong mabuk ya, Mas? Wong mabuk metu kok jero gua arek. Ah, gua arek gak wedi, Mas. Mas saya baru mek pakan aku mau asline tak selehno. Ya setelah wong gendeng mungkin. Oh, berarti salah Apa? paham. Wis. Jalur ngapura.
Wes iki kudu salaman. Iki kudu jenenge Kang Suwono, Iya. kudu dielek-elek iki. Ora sopan. Gas, salaman riyen. Ben ora dadekno salah Paham paham. sik. Oh, sering gendeng macem-macem kowe. Kon paham iki, mboten Beres, wes do bubar. Nggih, Pun. Monggo. Monggo. Ngapunten nggih, Kang. Nggih. Ukuran motor saya. Cocok. Kan. ku apa bocah? Wis dadi nang montorem kelas pinten, Pak? 150. Good duit. Gede ta rasa sing rusak iki. Gede ta. Ora turu kok. Niku wau apane Pak sing rusak, Pak? Karbune keleban banyu, Nang. Mboten angsal kurang, Pak niku. Ora iso, Nang. Pak, 10.000 Mas, Pak. Kowe gapah wong iki, Nang. Lho, 150 kan jeneng. Wis ngene lho, Pak, iki 1.000, terus saiki tinggal ning kene. Arep rumah yo lah, mbok yo lah. Lah, ora kanggo nang bocahku teh mengkono dapet lewat. Lho, ganteng iki. Ana kok bacem tak ke Hongkong. Wis dadi kan montor lho. Bocah mang urip kok wis. Oh, urip nang. Wis, aku ora kok duit kok. Montore tinggal ae. kayak motornya tinggal kita kowe. Tak geduk ya, Pak. Weh, ora kena ora nang. Besok dibuka dicicilan motor malah. Besok aku rene teh, Pak. Nang ae lah. Motor mbok tinggal. Tak gowo sik Weh, ra. ora oleh nang iki. Ya aku ninggal iki, Pak. Nek ora ninggal iki. Lho, gelo tak kepiye iki? Ayo ora glot iki, kepiye iki jenenge? Lho, pripun malah bisa-bisa ke, Pak? Bayar ora iki? Sudah, jangan berteman lah. Kita kan sama-sama musuh, jadi jangan berteman. Lho, Pak, kok piye Pak iki? Dua iki. Aduh. Bayar to ora iki, Nek? Ono iki? Aku rasa dalan, Bang. Ono. Lho. Iki ono apa iki? Iki ngene lho, Pak. Wonge bengkel no. Bengan Wis dadi. Ya terus, Wis urip, malah ora gelem bayar. saya tak suruh apa ya? Wis urip apa emang tak? Baca wis urip. Ape? Yo urip ape? Lho, ora ono sing ora bayar kepiye kena? Iki ape badhe ku bulas sik Pak Jipok duit. Oh, niku mah tak piro? Terus satu sakit, Pak. Lho, larang ngono, Pak. Larang ngono likur kablator. Yes, kepiye ya? Saya juga direbut nang omah ya, direbut rumah. Jadi sana nang omahku ae, kepen papike. Ayo kita PRT ae. Kabeh dulu. Dulu kok dhisik, tadi kono. Aku nang ijik, ya wis ora nang ijik, wis aku ketok kabeh. Sik, Pak. Merdeka. Bocah kok kandhane bahel kabeh. Orane ora bocah. Wah, iya. Kudu cengkel ini Pak RT. Pak RT tekan ijare sapa? Kok jajal entek kowe? Jujurnya tak kabeh. Piye gas boleh kebek. Disui lho, Pak. Tisu. Tapi ganteng lah kowe tisu kan iki. Tisu Mas. Butuh lho. Pak RT mau ijire Mekah. Lho, kopine wis dadi. Wah, Pak RT. Ini yo mau padang. Pringnya tak sak bunggungnya. Padang Suwun nggih, Pak. Assalamualaikum. Wah, Waalaikumsalam. ini. Kang Mono, monggo. Gabung ya? Yo, monggo Kang, ngopi Kang. Iya, matur nuwun. Ngopi kapal api. Kopi Nah, gue minum. Kapalnya gue jual. apinya. Buat bakar lo yang ninggalin gue pas. Kowe gimana, Bro? Mana tak durung? Wah, Durung ya, Kak? Durung. kan dia Pisan ya, Kang? Yo, anu, Angger mampu panganan saking mesti moro. doyan mi ta? Doyan. Ya doyan Yo, tangan ono mi, tak kene mi sik ya. Nanti dulu. Disuwi, Pak ya. Wah,
Sik. Kita Iya, udah Iki. makan. Mangan-mangan. Makan deh. Mangan dhisik. Mangan nanti Dik. deh. Wah, mana tiket ayo ora umum. Melotot. Panasnya ramu kakak. Ini kita rasanya anyep iki. Rasa bayar. Makasih kan. Panas deh. Tidak no. Di Pak RT. Minum rasanya kayak mie. Wes, iki berhubung apa? Masalahnya kan do bingung kabeh. Solusine kepiye kono ora ndek dhuwit sing kene ora nrimakno. Iki padha-padha. Mas do bingung. Mending kalau udah dipikir keri ae. Cocok. Sip, ayo musik. Sekian dan terima kasih. Hai. Untuk episode berikutnya ya kawan, jangan lupa like, comment, and subscribe. Ado channel. Sampai jumpa. Jangan lupa bahagia.